Apa Mas? Paket yuk. Gue sapa? Pak Sandi. Saka sapa Mas wi? Pita yuk. Pita. Berarti gelem dadi sopir pribadiku. Iya, Dik. Lah engko bojomu piye, Mas? Engko nesu, ngamuk-ngamuk aku. Ndak Pita sing mantane bojoku no. Jam tangan. Berarti bener saka Pita mantane bojoku iki. Mas, kudune paket iki aja mau kirim rene. Lah alamate rene ning ngene Pak Sandi re yuk. Kowe ngerti apa ora? Nak Pita ki mantane bojoku. Mulai aja mau kirim rene. Nek kuwi ora urusanku ayu, wong tugas kuwi trimo nganter kene tok. Ora urusanmu piye? Lah nek gara-gara paket iki aku terus geger karoan bojoku, apa kowe ra melu dosa? Piye to malah aku sing disalahno? Ya wis saiki aku terno golek bojoku. Ning ndi yuk? Kono nang pemancingan. Lah paketku jek akeh sing urung tak terno re yuk. Alah, gampang. Aku tak bayar. Piye to ki? Pak adomen to yu. Kok tekan alas barang. Wis to, manut aku. Tak bayar, tak bayar. Kene Mas. Lah bayaranku ndi yu? Iya, lali. Ya Mas. Mayan. Sokne yo yu. Oke. Pak, ternyata sampean selama ini ijik berhubungan karoan mantanmu toh? Mantan sapa? Pita ya? Ora yo Bu, aku ki wis rata komunikasi karo adekne. Kena WA wis mbok blokir, Facebook yo mbok blokir, TikTok yo mbok blokir no kok. Lah nyatane iki ijik entuk kiriman jam tangan. Mungkin dekne pengen menjalin silaturahmi Bu, menjaga tali persaudaraan. Persaudaraan apa? Awalnya persaudaraan, tutuke bahaya. Wes ayo. Ngusik to. Jame gorene to. Aja. Iki ape tak dol, ape tak ijolno baju. Yo saya. Lapo Pak, rek mandek e. Aku angger lewat alas iki dadi kelingan zaman biyen. Angger nonton bioskop karo Dek Pita mesti lewat kene. Tapi dalane biyen orang ini ki ijek becek. Kadang sepedane dituntun. Tapi malah marai sahdu. Ngomongno mantan neh. Bu, apa nanti? Iki nang alas iki. Akeh binatang buas. Ayo bali. Alah mah, kono nak ape bali-bali yo dhewe kono. Abane opo iki? Hah?